Dengarlah matahariku, suara tangisanku. Kilo piye to? Ngene iki hawane iki letih lesu. Suwi iki ora enek sing nyepui. Mergone suwi ora enek sing nelesi. Suwi banget ora enek sing nelesi iki piye. Mungkin nek di rumput ngono kae lek disirami yo. Ngono kae semakin subur, semakin bersemi kembali. Urip kok hampa. Urip kok renek sing iki duduk bekas jerawat lho guys, iki dicokot jingklong. Ngene iki. Paling nyokot pipi kuwi jingklonge lanang, njaluk kawin gitu. Jingklonge padha suwi ora ancelan, jadine nyipok aku nang pipi. Aduh, pipiku diseruduk Mas Joko. Aduh, pipiku diberik Mas Joko. Mas Jokone pengen ngiclik.